Lha kok goblok. Lah nek wayah raine lak sani terus ngirim teko kene. Gak ora ning omah. Tangisan. Aku terai nek kancaku ayem ya guweting kok. Ben tukaran. Tukaran lah. Engko karek mikir sani nek teko kene engko piye pikiranku tak akali. Yo tetep ngirim ah Bu nek wayah ini. Iki ndekne teko omah jasane wis perjalanan meneh. Duh tenan. Kang Dimas. Dawa ukure ra kena dirasani. Ya. Kang Dimas. Loh, bojone kaya pedet selapan ngene. Sumune iki. Salahno sik iki tak omongi koyo ditata hakim sing genah kene klebet. Mati ana apa? Wis ora usah dipikir sik salahno kene. Wih, mbok goreng apa begedel apa iku? Gorengan tempe. Tempemu. Atur. Masa tempe mok rada semu ireng ngono lho. Lah mau lengane tak rada gosong. Nganggo cilantah. Oh, alah. Lah Kang Dimas ora ngaweh duwe. Iku kulit apa iki? Iku kulit bandeng. Kulit bandeng kok kaya kulit apokat. Niki lho mau jare atine ditoto ki ana apa? Lho, kowe urung tak omongi lho. Urung, aku ki goleki bojoku ning ndi. Lho, iki arene ning kene lho wonge kok ora ana ki ning. Kowe dina-dina iki umpama aku tekok ya. Heeh. Kowe nek mangan tau keselek ora? Heeh, mau keselak ati. Nek ngombe tau kecokot. Wale. Eh? Wale. Lah Nek tuku mangan kecokot, Nek ngombe. keselak. Lah iku mulane iku diwalik. Ora mau kuwi lho. Lah kemana mlakuene? Aku mlaku kesandung ngene, tak mlaku kesandung tiba aduh. Biasane nek ngono kuwi Ora, Bu. biasane nek ngono kuwi mertandak napa jane Noka? Mertandakno nek wong lanang iki berarti bojone sing wedok rewel. Nek wong wedok pertandane sing lanang iki ngliya. Liya piye? Tegese ngliya iki duwe ati anyar. Ati anyar piye? Ati anyar iki seneng wong liya. Tegese ra Tegese Giman iki duwe simpenan. Duwe simpenan. Wes tukul singone iki. Jane baleni. Giman Bojoku kene. nek menawa duwe simpenan. Selingkuh. Ya kasarane golek demenan liyane kowe. Ya. Kurange aku ki apa? Aku ya rumangsaku ya sedengan ya ora ayu ora elek. Aku ya gemati. Aku ya setia lah kok mentolo golek wadon liya layak to layak. Janjine mulai esuk ora ana mulai. Layak to layak mau bone turu tak keloni aku disingkuri. Layak to layak tak iso ganti mangan ora gelem mangan. Jebule seneng Hayalah salah. Omong kok ora nek mendeke. lemah. Wis menengo. Wong Giman kok mbok pikir nemen-nemen ini. Iki mang wonge rene. Bar ngopo ngareng terus titip areng iki. Lho, nyilah duwe aku 20.000. 20.000. Jadi apa? Lah aku mang tak tekoki man. Arengem urung payu piye kok nyilah duwe aku 20. Urung nek men kok nek payu tak kekno. Lah bojom, alah bojo kok sing penting iki ngono. Mentolo kaya ngono. Aku yo gak ngelongi yo gak nambahi yo sok omongane Giman yo ngono iku. Ya kok kaya ngono. Lara ati. Jebule Jebule piye? Giman kondo ameh ketemuan karo Ernawati Tasemi. Sapa kuwi sapa? Nek aku eling-eling iku. Lho, si Randi. Halo. Iki ora kanggo meh ana 5 taun lho. Bojoku, kagiman kowe kok ngono. Rene. Tak
Saelengku Ernawati Juliana Tasemi iku bekas penyanyi omahe Gembong. Omahe Gembong. Melok barongan iku lho sing barongane Puput ta. Barongane Puput. Oh iya barongane Puput. Ernawati Juliana Tasemi saiki bakulan pakaian ning pasar Ngablak. Lah yo sisih tak parane. Sabar sik, engko tak omong. Wong iki manggone dodole ki lawang sisih kidul, pas tikungan nggur pojokan 1 2 gang 2 uang iku nggone Tasmi. Mbek ingi aku roh giman. Roh diapakno wae. Bokonge dicandak. Bokonge. Aku berwundu. Bokonge dicandak terus. Dicandak, digendong, diunggahno ning angkutan. Pelek bokonge ndelok. Wah, yo bener iki. Bokonge Tasmi kotak kok. Bokonge kaya citakan mangkok. Mok sithik nyedhit. Aku ae ora tau dikono. Niku anggur tiap mlaku gluduk-gluduk dicekel-cek terus diambung. Diambung barang? Bisa. Yo kowe cukup dilarang mati. Ngene. Ora ana koyo ngono ki api diapakno coba. Bacok ndase. Bacok. Tak silai bendoku. Parani ning pasar Ngablak pojokan nomor 3 bakule bokonge sak rambut. Kok bokonge sak rambut? Rambute meh sak bokong. Takok, "Bu, sing jenenge Tasmi ndi?" Engko nek dicono iku langsung diman limpe kongguri mesti ning kono. Bacok ndase. Bacok ndase. Aman, gimana? Wis, kowe ketemu tak limpe saka guripe kok jejer karo Ernawati Juliana Tasmi. Tak bacok ndase. Ini ku kene ucul kena dasku tenan. Piye? Bener piye? Aku kene Limpe kongguri. limpe kok iki contoh. Contoh. Kowe lungguh kene lho. Contoh. Aku saka guri limpe kimik-kimik. Kok jejeran karo apa? Aku limpe. Rasa temenan gimana? Kene Golek duit kok ameng-ameng nyawa. Iku go praktek karo gimana aku sing ameh mbok bacok. iki contoh ya, Men. Yo, wis tenan, mudeng. Udah Aja metu kok ngarep ning lawang gedhe. metu di Butulan sing sisih kidul langsung mlaku. Iki lha apa lho? Tekan kewane kaya mlebu cantung dan sisih di tak paranane. sisih kidul nomor 3. 1 2 3 nggone Tasmi. Aku metu kono apa kene? Kono ae. Kono. Kono. Iya. Oh, alamat, bacok. Wis. Ya. Heeh. Kandani. Gimana? Aku trek gawe ting nek ana wong tentrem. Donya gen geger. Giman dibacok sani, mati truk sani rondo tak rabi. Wong bojone kaya pedet selamat peduke ngono. Man. Iki lha opo? Genek, Man. Omongane Parji bener, Men. Lah, ra tenan ah. Bodohku sane ora ning omah. Genek. Men, Piye? cekel, Men. Terus Aku baca ae. Aku wis pasrah. iki Iya, Men. kon bacok kowe. Iya. Lah iki kok kayu, Man. Lah nek asli tenan aku dak wedi, Men. Jenenge peciret iku dak kok wesi, Man. Ana peciret kok kayu.
Apa iki nek ngarani? Ora ya ada. Wong celurit pecirit. Iya, lali aku jenenge ngene. Aku iki lho jajak kuyon. Lha mulai marji nek rogone. Sik. Soleh mau wis tak kepruke. Kowe gak ra Ora. sani bar kokin. Ngiyen kowe. Loh. Iki menawa pe dikekno soleh iki. Ya, mangka tak tekoki. Men, aku titip iki sedelok. Apa nang ndi wis kowe meneng ae aja omong giman. Ndekne nyilah dhuwit aku 20.000. Ameh nggo tuku rokok. Apa dikekno soleh? Jompo aku ora mudeng. Ya tak silahi wong aku sebagai kanca. Aku sebagai dulurem. Ngono iku ya aja kei amen. Kowe ku Piye wong disilahi tenan kok man wong iki ketoke kesusu ngono man modele. wis iya. Iya. Kaya piye lah. Masa kehidupanku ngene terus, men. Menapa sunatem kleru wetone kok man. Dempet sunatem sasine apa? Lakane ya. Aku yo karo man mbok. Balik. Ada kowe mati man. Dalah tak ketok gulung kowe, Jok. Aku kowe mau janjian karo awakku guli atas aja tak balas. Kene Langsung ani. kowe kok tolong karo aku kurang iki apa? Kesuwen. Mati setia karo kowe. Wah. Kowe melarang tak nunggoni. Ya. Oh, saya rada penak kok. Kowe mentol selingkuh karo aku kowe. Kok mau buat dudekno langsung truk ngono lho ni. Kene Mas. Men, mang bar nemoni soleh kok malah bendho mbok silahno. Yo ora wong aku mang goleki bendoku loro bendoku gak enek ora jeplit digawa kene. Oh, Lah kowe entuk iku kondi. kok ngomah? Ya wis. Oke, ora usah omong ae kowe. Ngaku kowe. Hah? Kowe ngomong tak semi kok. Oh, alami tak semi. Aku dadi bojo ora tau mok rangkul mak ambungi. Mbok ujukno bokonge. Lho kowe kok mentol lurung. Bokong sing kotak bareng bokongku kurang apa piye? Langsung Ayo wis jajan kowe esuk nganti bengi ora mulai. Wis tak mati kowe. Hah? Apa? Sing iso omong ra kowe dhewe. Rumah sampe wong wedok. Aku lah iso omong. Apa piye? Watu koyo aku belaran atine mau kuat. Gawe loro atiku ya, Kak. Wong iki bojo ngono wong wedok kok mbok tanding-tandingno rasa, mbok tanding-tandingno rupa. Nundang gawe loro atiku ya, Kak. Kowe iki yo ngono. Lah tangane ngene kabeh kan gak iso duding-duding. Tak wakili. Lah aku ora kowe. Wong wedok angger wedi konangan ki ya kelakuane kaya kowe iku. Dikonan piye? Hol. Lah soleh nanti ngiler aku. Alah. Mita semi. Alah, leh soleh. Mita semi. Leh soleh. Semi. Leh soleh. Semi. Soleh. Semi. Mita kakak. Lah nek mau ngono tok kapan korbane? Salah siji langsung batok. Iki sampe tak baca. Yo baca iki. Sik, Penakmu dhewe. nek kudu mbacok padha-padha aku lah kudu mbacok Alah kowe. kowe nek terima mbok kuwi aku ora mati paling kemeng lah nek kowe iki kok ndasem kowe. Iya, Wan. Rene. Iki tenan, Mak, Man. Ndasem kowe. Lambani nganggo areng iki lho ni. Nah, ini. Nah, wis pasrah ae man, pasrah man. Kok ora semi kowe wae Rene. Aku ngomong Ya Rene. wis Pasrah ae man, pasrah. ora wis aku tak ngomong sik karo kowe. Nesu ya nesu, ning kelakuan aja ngono. Kurang-kurange aku duwe bojo kowe. Tak ewangi gawe areng tak dol. Duwike ya tak gekno kowe. Lho, kelakuan malah edan karo jenenge soleh matamu. Kok mata-matane wong wedok? Lho. Aku ya tak rewangi masak esuk tangi pajar umbah-umbah. Ning pasar blonjo masak
wis ora lara atine. Kowe ndakwa aku. Aku seneng tasemi. Iya. Rambute dawa sak ngisore bokong. Krek aku rambutku cekak kurang dawa. Kurang gedhe. Apa mbok ijolna? Wis aku ora kuat ngene iki njaluk pegat aku. Ya man pegat ae man. Suwe. Wong wedok nek ngono yo ni ya. Ya. Pegat ae pegat. Ayo dino iki nek pengadilan. Pegat man. Oke. Mane. Nek ancene nantanem kaya ngono, neng aku tak nemoni soleh demenam luwe dhisik tak bacoke. Ya tak sepi wis tak kokok gulune. Lho, Mentol bojo. Wong ngene kok ya mentol direbut ame. Nek wong ganteng ya ora ganteng. perasaan aku yo ora duwe tasemu. Sugih ya ora sugih. Sik aku tak takok sae. Kowe kok iso kandha tasemi. Terus tasemi wong ablak. Kok nganti aku tumindak are seneng karo tasemi. Iku sing kandha sapa? Aku iki guru. Nek tukare aja elok-elokno aku. Aku gak melok. Kowe. Aku aja libatno. Saiki kowe kok dakwa aku nemoni soleh Ya. ning pinggir ratan. Sapa sing ngomong? Sapa? Tak kerek lambene. Ana seksine Saksine sapa? Parji. Harji. Parji ula. Sing kandha ya ana. Sing kandha sapa? Iki Dadi iki kowe. Aja ngiketan aku. Kowe iki mentolo adu-adu. Aku ki wong sing setia lho ya. Karo bojoku yang yen tak tebuni. Kowe kok aja ngaku aku sok. Sama karo sore ruang sam. Ya tak kekrek lambem tak piye. Ono lho. Ya kowe sing jalani. Eh. Gimana? kowe meneng asik. Temeng. Iya. Nih, Kapan aku kok nemoni tasemi? tadi ini. Ning sore. Dene sore aku kok nemoni tasemi wong aku blonjo ning pasar ngablak kok. Lah iya, nemoni tas nih. Ora ana wong wedok ya. Oke nek. Ora ana. Iya no. Kok ya ono? Lah kok Iki perkara lho, Men. halah wis masuk pegat ta wis. Lho, ora majalah. Ya. Nek perkara niku nek anjen tumindake nemoni soleh tenan, nah aku lha opo? Sik ah, kowe ndingi lah apa? Blonjo. Donjo apa ae? Ya neka-neka. Beras, Ya, gula, mie, terus apa kol. ayo wong dekne ape bancaan. Lah iya, Lah ya, lah saiki endi tasmi? iya ngono. Endi? Saiki beras nek ning jero tas jenenge apa? Tas beras, Lah nek mie ning jero tas. tasmi. Lah iya. Kowe bawa tas mie bokonge kotak. Aja tak adai kardus. Lah iya, kowe tuh mau ana bokonge tas kok iso bunder. Gak kotak. Nah, Apa? lho tas seni mau dudu penyanyi. Mantan barongan ora? Sing ngomong sapa? Jadi tas semi ki mau tas isine mie. Tas sini wis bacaan ndang kono. Ya ora bojoku ora selingkuh. Lho sing ngomong sapa? Lah kowe mau jare nemoni tas semi. Lah tas sini mie jenenge apa? Tas semi. Lah iya sing dodol Bu Erna Yuliawati. Ayo. Ane yo Kak. Alah iya aku salah. Ora usah ganggu aku. Wis ayo aku iki. Aku jek pengen sekolah. Wis to. Kayane lho kaya gendera iku kleder-kleder. Pengen sekolah. Wong kowe sing tumindak setelen Kok sadene apa? nemoni soleh nang pinggiratan kok. Ora yo Kak, kok sumpah iki lho, aku ki Lho. setia karo kowe. Sing Gimana? Sing kandha soleh wong iku sapa? Lho, Dekne iki yo nemoni soleh iku ora soleh wong sopir.
sopir pantura. Kowe nalika bancaan berkatane turah ora. Turah akeh. Lah iya, terus digawa karo bojomu Sani, mara ning dalan pantura diwenehno sopir. Ben sopir ora jajan. Ben sopir ora mendak-mendek ganggu dalane lalu lintas. Ikhlas. Ikhlas. Mbok kekno tenan. Tenan dikekno, tegese soleh. Iki ana bacutane wong kowe sing kesusu. Bojomu iki termasuk bojo sing solehah. Krungu. Oh gak soleh wong. Sing ngomong soleh wong sapa wong aku lagi muni soleh, kowe langsung gagenan oleh mlunga goleki tasemi. Iki iso kaya wedhus lanang karo wedhus wedok. Aja ganggu aku. Aku ya terusno sekolah PAUD. Lho, Sani. sekolah baut. Jebule Sekolah PAUD. gede cilike kowe karo aku iki mang didu karo wedhus gibas iki. Iya, Kak. Aku ya njaluk ngapura aku mang mulih nganti nesu-nesuni. Ngene iki piye kirim aku tak sadok aku mau bingung. Ora apa-apa. Wis ora apa-apa dipangan apa eneke. Karo brangkang ngene. Ngene lho, Man. Sebabe apa sampean karo Sani tak du? Mergo pengalaman sing wis. Tanggaku kidul omah iku pernah tau didu almarhum bapak. Yo perkara omah-omah nganti 15 tahun gak duwe keturunan. Diobong, didu sing lanang didarani selingkuh ana wedokan, sing wedok didarani seneng karo lanangan, tekan omah tukaran, bapak teko kono, terus dikandhani. Esuk-esuk langsung mara puskesmas. Lah apa? Benakno gendeng. Yo preksa. Ternyata bar tukaran iku terus mesra-mesraan ning kamar koyok nganten anyar terus positif duwe anak. Meteng. Sapa ngerti Sani ngono. Lah nek karo kowe gak apa mbok kon jajal aku. Ayo. Wong kok iso. Rep ki ngene lho gandengan duwe bojo mesra, mlaku sak mlakono sing digandeng lah kowe bojo ora duwe. Lah iki aku gandeng ngene. Malah iso kaya sumur kompane ndang dados. Ya wis. Wis, Iku gampang. ajaine. Ora Sak usah. ngono gawa mulih. Iya. Engko resiki. Ngapurane yo Kang yo. Aku tak ndang adol lareng. Sapa ngerti kok dongakno ae ndang tok dhuwit. Dene wong emosi kok ngene lah yo tempe ini. Tempe cukup sarkasin. Man. Tempene bojo masa wajik ngene. Ora. Lho, tahune bojo Sing cilaka iki ngerti yo, utah ki mau. apa iki? Susu. Sapa iku? Kowe padha nyuwang nih. Lah kene. Apa iki? Iku susu. Iki jenenge susu bubuk, men. Buka. Nek ape mbok ombe iki kei banyu sik terus diudek. Nek wis diudek, lah kek diombe. Ora kok cerongoan kaya kowe kuwi. Paham? Tak kira nek langsung diombe. Ya wis ndang mulai nih. Mulane Ngombe nyok. Ngobengi do kelonan. Iya ya Kang yo. Engko olan-olan jam kira aku tak nang dulu. Aku dadi supporter nan. Ayo. Salah. Wis ndang mulai. kok nganu yo. Tak ombene nang omah. Kok diombe nang omah. Engko nek payu aku tuku anu yo. Kathok yo. Lho, nek aku nukono kathok ndek iki. Kegedean. Aku goblok. Ukurane 6 likur mbok tukono 46 itu kok utre. Iso jemberet Lah gede. kegedean. Ya kok tak tukano 26 ya. Iya. Malah kaya ora kathokan. Lah piye kathok dunggahno kene dumbano ketok. Wes anu apa? Kathok tok. Kono Brambang, Lombok, Uyah, Terasi, Lengo barang tek kok kan. Pak, Kalau langsung pandha bojomu, lah piye? pasare lah omah ngono. Lha apa kok entek? Entek kabeh.
ya. Wes. Nomor pasar. Muga-muga mengko arene payu larang. Sani ne Kanjeng Pangeran Kiswara. Sani to. Iya, aku sami. Den, Ya sampean ki sapa? Monggo. Kok ireng-ireng sapa sampean? Iring-iring kaya manuk gagak. endi? Ngene iki Iki sing buka ndak wingi. sehimut-imut Nggih niki sing jenenge Sani ngene iki. Iki to sing jenenge Sani. Kalau sampean di niki, Nggih. ayu to wasyane. Ya pripun? Niki kula Lho. Malah kaya pitik babon. San. Lho aku arep tepungan karo kowe kok malah norak-norok. Sani lek. Lho. Lek. Iki ngerti apa ora? Jeng pangeran. Jeng Pangeran Kiswara calon ratu ning Kediri. Ya. Kok lek nyembah Sani ran. ran. Ran Romi ran. Jare pangeran. Iki to, kalian sing halus. Kanjeng Pangeran. Nyembah kok. Pangeran. Nyembah. Iya Yo nyembah. calon ratu. Nggih. Sani Kanjeng Pangeran. Kurang ajar. Kok salah mau kok. Nyembah yo nyembah. Bayu nyembah. Ini ojo templeke. Sampean sinten? Pangeran Kiswara, Kiswara. calon ratu ana kraton. Lah wong Sani, sugih. wong sugih. Sampean. Surogati. Sampean. Suropati. Lah Senopati. Lajeng tak pundi niki? Lho, iki goleki kowe. Golek kula. Iya. Lajeng dijak napa? Mergo ana bab sing kudu dirembuk. Mligi kanggo kowe. Kenapa, Dek? Ya. Ini Den. Ya, Nek ini kersane mboten isin to. Hmm. Sani. Anggenipun paring pawang sulat kali sampean. Otak sekitar mawon. Nggih. aja dodo. Ini Sani. Pun. Mergo kandhane senopatiku iki ana bocah wadon iki ayu jenenge Sani. Bareng tak moni tenan jebul. Sani iki ayu. Ayumu iki ngluwehi ayune wong kutha. Najan kowe wong desa. Gelemo kowe dadi bojoku. Ah, sampean iki ampun gojek. Lho, kok gojek piye to? Sampean kok pengen mek bojo kula niki pun duwe bojo. Dadi kowe wis duwe bojo. Nggih. Gati. Kita. Kopi, Den. Oke. Kopi. Ini. Kok jeneng kula sampean leh gito niku. Kowe iki kurang ajar. Napa? Oh iya. Jare isih prawan kinyis-kinyis. Lho, nyatane ngoten. Wis duwe bojo. Sani Wis duwe bojo. tampil. Malah kepenak Iya. sing duweni bojo. Mboten usah marahi. Ngono. Angke. Tur maneh. Wong panjenengan niku calon alit kula. Heeh. Dah kondang sambarangi. Kondang samubarange. Nggih, boten nemungaken kedah jaduk niku boten. Kudune. Kedahipun kersanipun Kuncoro panjenengan kedahipun demen bojone liya. Nah, ini Oh, cocok kayak gini. lho wonten tetembungane lho, Den. Kersane kondang. Wong lanang ya ora kondang kalamun to durung wani jamah ayune liya. Ah, niku. Ning mengko sampean getun. Lho, getun. Kula niki wis duwe bojo, anake 12. Loh, iku anak ta? Peranaan. Anak kula pun 12. Kowe ame gawe tim sepak bola piye kok? Titik tapi sedikit. Nggih. Ah. Jangan bacotke. Sani, yo ora tak bacutke. Iki kandhane senopatiku. Durung kondang yen durung ngoyok bojone liya. Lajeng. Kowe dadi bojoku. Bojomu pegat. Mengko. Menang. Bojo kok kon megat. Pegat. Ora pira ragate pira pegatan iki mengko aku sing menang. Dan diawet-awet ya. Menang. Ampun mboten kula mboten purun pegatan. Pegane bojomu ki apa? Dodol larang. Dodol larang. Nggih. Kowe saben dina dikayani pira? 7.500. Heh?
Kowe saben dina iki kayane 7.500. Cukup. Nggih cukup untuk tempe. Wis. Tempe siji, endhog siji, beras sejumput. Ora ana. Jeneng 7.000 kok cukup. Kowe tuku beras wae kurang. Paling kowe tuku ndok separo. Nggih. Greh separo. Nggih. Lha iya to, ning beda. Yen mengko kowe dadi bojoku, sedina tak kuwene 7 juta. Walah. Piye? Kathah nggih. Ya akeh 7 juta iki nggo ngragati awakmu iki turah-turah. Ngoten. Lho ya ngragati awakmu nggo mangan sedinanu, mbok wenehne wong tuamu, iki isih turah. Piye? Ae mboten, kula niki cinta kalih Kang Dimas. Cinta, pangan cinta. Cinta sehidup semati. Helah, nek ora duwe bondo donya ya cinta jiwa golek wong liya. Wong lanang kok ibasi. Tanah meneng. Durung rampung iki. Oh, napa? Pisan meneh. Gelem dadi bojoku apa ora? Mboten. Hmm? Tak wene dhuwit. Mboten. Heh? Ora gelem. Gitu hargane. Nggih. Napa? Eh, Sampeyan niku kedangon niku. sane iki wangkut. Cekel kiwa tengen. Mangke piye? Mangke piye, Dek? Nek kowe ora gelem kowe kudu dadi bojoku. Ngerti? Gelem ae. Ah gelem ae kowe menak uripmu. Aku kasar bisa, alus uga bisa. Kasar wong lanang adane kasar ya Njaluk ora apa bakal diwujudi lho. Dek, Cekel. cobi panjat. Piye? Panjat Cekel. sawah. Apa? Iku lho. Ana apa? Kok ana pego-pego kae lho, Mas Oh bakal Kobong. jagung ku. Wis apa kae sapa? Ini. Ini musi. Oh bakal jagung ae. Ya pun disani. Sane pundi? Ajeng kula cekel iki wae. Wis. Dan apa? Gadokanmu tok sing mbok gedekno. Sampai madang kok. Bayaran jaluk mundak terus. Lah ngewe pripun lesu utawa kulit ya? Dihapusi sane kok gelem iki. Saya mau takon apa? Cekel mengko tak rasa. Nggih, kula cekel nek. Kasap. Wis ngene wae. Pripun, Bu? Kowe jaga-jaga sak pinggire desane sane. Nggih. Aku tak mlebu mah. Oh ngeten. Nggih monggo. Ayo bacoke. Bone, Apa? kowe ku wong wedok kok tak sawang lenger-lenger kaya uler, Kowe ora rasane adem. tengok-tengok kaya gumuk. Mas. Wong Mas, itu Mas, kok. Cikung. Wong mbok mikir. Lho aku lho wis mikir. Mikir apa jajal? Mikir kok aja pengen iki piye ngono kok iso ngono mikir Ngono apa. karo anyep mbok pikir. Ya tak pikir wong kaya Pancen kahanane kaya ngene kok mikir kuwi anakmu nasibe ku piye besok. Mbok kon mikir ngapa wong sane ya wis duwe bojo, wis omah-omah kok mbok kon mikir. Dek bojo nyambut gawe ora entuk kaya kok ndek bojo. Lah nyatane piye-piye wis nyambut gawe ra ketemu ngobong areng. Ngobong arek kayane pira? Ning dinggo mangan cukup. Nyatane yo mangan kok iso. Yo mangan ning segothong karo sambel. Lah ya wis ben wong anakku ya wis seneng arep ngopo. Lho kowe iki lho sing ora nglakoni kok geger kaya. Lho, kok sing ora ngakoni geger. Mergo kowe karo aku wis tuwa nak mbok tinggal mati, pancal donya karibasane anakmu nak mlarat terus. Nak kowe mati aku golek neh kok iso. Aduh. Payu kowe. Payu. Ya ya sembarang dengan dari yo payu. Alah alah Lah kowe tuwek yo tak openi ngono kok geger ae. Aku mbok openi apa? Lho lah sing Pangan golek dhewe. Lah sing liwetke sapa? Ngliwet apa? Ngliwet mbok kirimno mantu. Ayo wis ben padha ae mantuku yo dipangan kowe yo mbok pangan kok. Ngene. Geger. Apa? Aku nggih pinemu Apa penemu apa? anakmu karo mantu iki tak pisan. Bener aku tua bento kowe iki. Wong tua kok bentone kali piye? Ngarani anakku bento. Ya ora bento wong jenenge wis omah-omah. Kok arep mbok pisane ora wong tua kakekane to iki. Lah, nyambut gawe ini gawe arep terus kok. Mbok merantau-merantau. Alah merantau-merantau. Merantau ning Maksamu ning- Korea apa ning Jepang. Wah. Kan
tanggane lo dirodok papat. Wong kok senengane iri karo tanggane. Wong urip iri. Ora iri, Yo iri. tegese iri kuwi gelem kok nyambut gawe kaya tangga-tanggane. Lah wong wis nyambut gawe kok geger iki wong tuwek kari bongkone kok geger. Kuwi nek dadi iki nyapuk wis. Iki nyapuk kan banding aku nyapuk. Mangkel aku nak. Kok mangkel apa? Ini. Ini ku pamane anakmu kok ono sing nakok. Wong elek lah. Nek nak duit akeh. Ah, yo aja wong tuwa donya. Sopo sing koyak-koyak karo sampe? Iki mesti padu karo bojone. Nek ora padu ra ngarep mergo dhewekne ngirim bojone kok terus mulih tulung-tulung mlayu. Lho kok iki jane wong karan iki. Padu iki. Ngono-ngono kok mesti wong nganak padu. Lho iya. Saiki jajal nganti mlayu. Lah mlayu nak menapa butuh apa-apa kok iso seneng. Butuh mosok ngono. Lah apa ya mlayu ya ora apa-apa kok. Nuwun. Monggo. Tamune sugih ketara. Sandang penganggone. Iya. Sandang penganggone mu apike. Iso kelap-kelip. Ana iki lebar. Hei. Wani demok. Jane kula niku mboten enten intine. Eh. Iki. Iki ora indil-indil. Lone. Aja celan. Iki Mas, Mas. iki yen mbok dumuk mengko aku teko omah tak kumbah kaping 7. Wala-wala petangan. Sing dumuk ki wong desa. Tangan Wah, kula kok. ora biasa kok dikumbah Lha iku tipe apa, Mas? Napa? Kok ngono iki reget iku. Tipe kula nggih adus. Ayo dilapi. Nun, Dilapi. aku sing ngelapi pane. Piye nek? Ngelapi kok karo bokong. Lah aku ora Minggir, kira. minggir, minggir. Oke. Wis. Pun. Legah. Siti antara aku ini. Sopo sing ngene iki kono? Loh, Wong isor. ini kursi kula piyambak. Senajan iki konsirmu sapa sing pengarepanmu ora ngerti. Wong isor. Panjenengan sinten? Calon ratu nang kraton Kediri Pangeran Kesporo. Calon ratu. Medun. Medun. Ya yo ki lu mbok kok. Piye? Matamu. Ini guriku. Iki sok Bojo kula. sing abokan bedhaanmu sapa? Lah nggih. Kowe kene ning omah iku sapa? Kula bapake Sani. Heh? Kowe iki bapak Sani? Nggih. Yen ngono, iki omah Sani. Nggih. Tenan. Nggih. Nek pancen iki omah Sani, omah iki dibroke. Kabeh dibroke ben rata dadi Lah lemah. kula manggen teng pundi? Mengko tak ijoli. Sampeyan lintoni napa? Tak gaweke omah tingkat 7 nek pancen iki omah Sani. Tingkat pitu. Iya. Walah nggih beneran. Tenan. Nggih matur nuwun. Mengke bojone kula kersane teng dhuwur dhewe. Ning dhuwur. Nggih mengkli-mengkli. Lah mengko nek ana udan. Walah beneran nggih niku. Lha kok? Kan ana udan ben disamber mledek. Malah bojone sambil gek. Seneng aku nak sambil gede. Seneng ah aku golek nek. Sadurunge omah iki tak bloke. Bakal tak wene dhuwit. Kanggo kubur rampen mengko ngebloke omah. Napa niku? Dhuwit. Kowe iki ora ngerti yen iki dhuwit. Coba sama. Pinten niku? 100.000. Wah, mboten nate ngertos lho. 100.000. Persen. Nan, Nggih. yen kowe bapak Sani Bapak Sani saestu. tak tambahi meneh. Dados pinten iki? Hitung dhewe. Mboten saged hitung. Ora iso ngitung. Lah mung sementen kathah kok. 300.000. Mergo aku
Aku seneng karo Sani. Sani arep tak wae bojo. Tak tambah. Saestu. Iya. Sani ajeng pesampean pek bojo. Iya. Loh. Kok dipek bojo pripun nek? Aku sing jawab. Ora iso. Lho sane niku lho mun ndek bojo. Kesih prawan. Saya ndek bojo. Kesih prawan. Mun ndek bojo. Isih prawan. Mun ndek bojo. Cuk. Dia bojo wis seprawan. Ndek bojo. Mun anak ora percaya teko wong sing sedet temen kulo. Ngopo kok takut tanggane? Tanggane anakku ndek bojo apa ora? Oh, duwe. Bojone klenger. Sing klenger iku ora Ini. bojone. Kowe sing klenger. Duwe iki kabeh kanggo kowe. Sani gowone. Saestu. Oh kok itu. Napa? Kene ndi? Apa ning kene? Duit tampani. Aku tak goleki anak. Oh, Minggir. aku pengen ning kene kok. Kowe gelem minggir ta ora? Yo. Tani. Kene lho. Kene. Anut bapak. Enak uripku nak kowe gelem manut bapak. Ora enak Iki anakku lho. Ojo ya, Pak ya. Monggo manggowo. Sani, Ojo, Pak. Monggo iki. Bone. Oke. bojomu geret. Coba Pak aku mau, Pak. Ngeyel. Pak tolong, Pak. Ojo, Pak. Aku ini apa? Dibutuh anakku lho. Aduh. Ampun, Pak. Ampun, ampun. Tuh, iki tambahan ono duwite. Ya, bes. Bawa aku. Duit. Iki duit kok mau gene. Nah, itu. Dadi wong sugih. Ngene kok. Duit kok semuanya kayak mbokne. Iki tak nggo tuku apa mbokne? Beneran tak wake mantuku. Apa mantuku piye? Lu iki tak wake mantuku ah. Wong anakku kowe. Ora iso anakku. Gorene. Ora iso. Tak gol. Wani jumuk. Heh, wani jumuk. Ya tak wani jumuk ya. Sik. Apa? Kok penak men. Bener aku iki wong tuwa arep Iki bongko. nak mantumu teko takon sing jawab kowe aku ora sudi. Ya kowe wis sing ngadol Oh. kowe. Wong tuwa kok iso ndek pikiran-pikiran kok. Ayo mak. Ayo ngopo? Kita omongi anakku lan ngadol. Kari gawe anak neh metu wedok. Ayo Sapa sing sudi iki sapa? Lho kok wis tuwek ngekek kok iso? Nek biasane angger bar tukaran terus do kelonan kok. Lho iki piye to, Le? Lho bapakku wis awak iki. Wis tuweke ngono lho, wis ora iso ngarang kok mbok keronan ki lha apa? Do ngalor Pak no ngablak. Lho, Ngono kok. Lah jare ngalor. Lah kemau jare nak biasane lah bar tukaran kelonan terus di anak. Lho bapakmu wis ora iso ngalor kok kok di anak ki piye? Do ngalor ning ngablak. Kok bojane ngablek iku lha apa? Jare ngalor. Alah lah iki nek bapakku lho wis ora iso apa-apa. Kok iso? Gak iso Pak. Nah, Gak iso. yo kadang kala Alah. setahun pisan. Penemone sane. Stop. Sani wis ora ana ning omah. Mang pesen kathok. Pesen kathok. Mbok tukono kathok. Winginane Kuat kono kono kathok. lho baradol areng Pak. Winginane iku mau kono-kono kathok ukurane 26 krunguku 46. Gegeden jare Pak. Terus balekno. Walah tak cukokno Pak. Lah bojomu mbok tukone aku ora mbok tukone to, Le. Lho, tukokno napa, Mbok? Lah nek bojomu njaluk kathok ya aku tukokno karo kathok karo BH. Le. BH. Heeh. Ora ngomong ya Sani. Lah usah Kuat kono kono. Utange ngoro tukamu
kula niku setya tuhu lho kalih marasuwa wedok. Kok nyale. Bapakmu lho, wis setahun aku ora ditukokno BH. Nggih. Mengko nek baradol areng kula tumbaske, Mbok. Kowe ngerti ukurane mbok ora? Nggih dereng ngertos. Iya. Ngono kuwi ana sing gedhe ana sing cilik, Pak. Lah kok nek mbok tukone sing cilik kalah sedeng. Lah kok nek mbok tukone sing gedhe terus go gedhen piye ning nganggo mbok? Ngeten mawon tak ukure. Kok ukur lagi? Kok terus tukane ya, Le ya? Nggih. Lagi ukur. Ayo diukur. Napa, Pak? Ayo. Tangan jegenggeng ngamen kok nyekel apa iki? Tak kon ngukur aku arep tak. Sing ngukur iki ora, kowe sing ngukur iki aku. Mergo bojoku. Cara kowe ngukur karo nggone bojomu dhewe. Lho, Nek tak ukure. Apa? Akeh ukur jumotos lho. wah. Ya, Mbok, ngkongkon bapak nek bapak ora duwe dhuwit, Mbok. Ora ada duit kok Ora mergawe. Kowe ora ngerti dhewe bapak. Pundi? Tak kek nomor tuang wedok iki lho. Wis pek kowe aja weh nomor tuamu lanang. Lah napa? Iki tak kandhani ya, Le. Iki ngono duit kowe golek sapa? San. Golek bojomu to. Nggih. Bojomu didol bapakmu untuk duit iki. Sani? Heeh, didol untuk duit iki. Nggih, Pak. Sani sampean dol. Tak dol. Payu. Lah payu iku duwe. Yes. Sani payu. Kok ora ndek ben-ben ya, Mbok? Aku ora usah mergawe. Seneng kowe. Ya seneng ah, Pak. Untuk dhuwit semengati. Alah yo, ya aku duwe mantu kok ya kowe to, Le. Lho. Lah ten apa? Lah wong bojomu didol payu kok malah yes, bojoku payu. Lah ngono ki piye? Lho, dak ora usah gawe areng, ah, Mbok. Lah kowe ora gawe areng lah nek bojomu didol. Kowe ora ndek bojo. Ayo. Lho, lah Sani dak teng omah. Ya ora wong didol kok nang omah piye? Saniki digawa lunga kono lho ning gone kraton di kono. Lho, Kok iso nggih, Pak. wong karepe bapakmu kowe iki dipisahke. Ayo tak dol ora wong anakku dhewe. Apa kowe? Golek bojone. Ora entuk nang anakku kok ora beni. Ora mbok kayani Le, nyambut kowe jek seneng sane apa ora? Se, Mbok. Nak Cukup dinggo urip. terus wis bodol anak bojone malah kamu ya. Wong tuwa kok kakek kene niku jajan. Kok kari bongkone kok iso ngono. Nak kowe isih seneng karo bojomu Le, aku ya seneng duwe mantu kowe. Senajan to kowe wong bakul larang. Saiki goleki bojomu sak ketemune kok jabani. Ya. Berarti iki mbok sangu apa mbok balene bapakmu kono dit. Iki jek apik mbok wis ana bapakmu. Gara-gara duit kuwi bojomu didol. Hati ya Le yo. Pak. Tak golek Sani ya, Pak. Golek karep ora karep. Lah nek karepe kula ya aku tak turu ning omah mawon. Omahe sapa? Turun. Omahe sapa? Kowe nggawa apa mrene? Gawane bapakmu apa? Ayo minggat. Wis ora dadi mantu. Sabar Le, sabar. Wis tak jongane muga-muga kowe ketemu bojomu ya Le yo. Tak minggat ya, Mbok. Aja minggat goleki bojomu. Minggat kok kondo-kondo. Ya ben to mesti dikandani aku kok wis geger. Mbok, tak goleki bojone kula. Ya kok jabali tenan ya Le. Nggih, Mbok. Bisa doh. Lega ati. Wah, kok
tapi ngekekno duit karo pesenane bojone kok nganti yamene urung teko. Ampun, Man. Men. Boten. Ayo. Kowe iki wis tak dadi kowe ono karo aku. Sopo to sawah? Wong tuamu wis tak wene duit. Ning tanganku isih ono. Kabeh iki kanggo kowe nisan. Kula boten purun. Ora usah wedi yen mengko uripmu ora bakal mulya. Mulya. Kula boten tresno kali sepi. Perkara tresno iki manggon mburine. Cekego sak. Boten. Piye? Boten kula boten purun. Ora gelem tenan. Boten. Tak jual. Nggih monggo menyang buah. Ning emang Kula boten purun, Dek. duit dibuak-buak. Dosa. Mergo iki golekane angel. Emang kok duit 100.000 kok dibuak. Coba to salah. Coba to. Kowe rak durung tau nyekel duit ngene iki. Ya apa ora? Sanes. Ya iya. Nek kowe iki durung ngerti coba to sawang. Rono. Rono. Kula boten purun. Iki entuk apa-apa nih? Duit sakmene akeh. Ku meneh. Kula boten purun. Ning apa? Iki kena nggo tuku wedak. Nggo tuku klambi sing apik-apik. Ya apa ora? Coba to sawang. Sawangan. Ampun ngoten, Kadek. Kula boten purun. Ora gelem tenan. Yen kowe ora gelem tak peksa, kowe bakal tak sabari. Ayo. Ayo. Bojone Giman sing nggawa wong sugih ngono cah. Kok akeh tenan. Duit ceblok tak jipuk tanganku didaki. Oh. Sani. Ki piye iki? Kok ana digawa wong. Duit iki jawab Gusti. Men, Hei, kowe dak kancaku. iya Man. Aku tak takok jawab sing jujur ya, Men. Iya, tak apa Man? Dalane minggat iku ndi? Dalan kok iso takok dalan minggat lah apa? Tundung minggat maratuwa lanang. Perkarane? Sani didol, Men. Heh? Bojom didol. Lho ngene ku mang dak tawakno aku seh, Man. Oh, kowe iku Oh, gak ngono. Maksudnya nek sing nuku aku kan iso balik kowe. mbah di toko wong di arene wong sugih ngono, Men. Cocok. Lagi ae sani liwat kene. Loh, iya piye? Karo wong. Wonge gedhe ndi karo aku? Yo gede kono, Man. Tok, ya ora wani, Men. Lho. Kok ora wani piye, Man? Lah gedhe kono. Yo najano gede kono, wong kowe bojone. Paribasane aja nganti wong lanang liya wani jamak karo bojom. Lah nek aku terus dijak tukaran wong gedhe kono aku kalah, Men. Kalah okol kudu menang akal, Man. Lah carane Tapi iki man sani tak takoni wonge setia karo kowe. Bareng digeret, "Mpun mboten kula gadah bojo Giman." cocok Wis sani. Giman lha opo? Bakul areng ae mbok senengi. Mboten. Apa kok mbuten? Mboten. Saking cekake ku dadi mboten. Dadi sani ku mboten, Man. Kok sani mboten? Sani ora gelem. Ning aku ndungu omongane piyayi gedhe dhuwur iku mau sing nggawa dhuwit. Iku wonge omahe Kediri. Kediri, Man. Kediri ku ndi, Men? Kidul ngablak iku dak Kediri. Oh, Kediri kok ndi? Kidul ngablak. Ya, Parani yuk. lah kosek kowe roh tenan ta ora aku. Yo ora ro wong penggawe aku yo gawe areng kok. Padha ae aku juga roh. Lah terus Ayo dong golek berita. Moro ning Kediri.
Lah ya Kediri kundi. Ya sembuh pokoke donya ijeh ngene ra wis. Ya ora roh gone Kediri ndi, sing penting awake dhewe mlaku alon-alon. Takok wong sing kepethuk sapa ditakoki, Kediri kundi. Nek takok nang Kediri kundi ngono. Iya, engko nek wis tekan Kediri, Terus lha apa? ya takok rego beras, rego brambang, rego bawang. Ya takok bojomu ning kono ta ora? Rawani men. Tak kancani. Aku Tak kancani aku tak terno aku. aku mbok terno. Iya. Nek mbok terno wani. Ayo man budal.